Mati. Dengaran ki pos kok sepi banget toh. Aduh nah. Standar. Di pos, gawe pos. Suwene gawe suwi. Ora ono sing nggoni. Angel ya wani sang. Wis. Kok ngono e pos iki ora tau diuli. Apa kuwi? Kok kaya ngono kuwi? Apa iki? Kok kaya ngene barang iki kuwi to? Ono jejeg-jejeg ki loro bareng kabeh teng sandal ki. Apa to kuwi? Ngomong gembul sik ya. Apa nyamari nang kene iki. Angel iki, ngomong gembul yo. Lan tempur iki, urip. Jan. Apa iki sing rusak ya? Kaya karbone. Apane ya? Wis lah. Dipit yang ngene iki ye, resikone yang ngurus ini. Waduh, reme. Bae ra iki. Ini matanya dibikin, Bur. Cecek. Cecek. Heeh, cecek. Wis mati, Bur. Sing nyonge bingung iki karo Iki nopo? pitike mati. Mati? Nopo to mati? Mbuh, ilang nyawane mbuh apane? Kok gure iki, Bur? Kubur, Bur. Ya aja maneman kok diparisan kok dikubur. Yo, Kok sajake kok gelisah kene apa to iki? tak omongi. Ngomongin apa? Nang pos to. Nang pos kok ono barang lah. Nganu. Deni wae, Bur. Deni kepriye? Nang pos kuwi nyemu to, lewat to. Kok sepi ngepos ke ra ono wong. Dalan delok-delok kok anu. Dhuwur ki kok dorget ki to. Yo ono barang yo kotak, ono jerete loro ngene iki lho. Oh, pendas kebo apa? Bener ono sungai loro ki. Oh, nganu nek ang, kuwi jenenge nganu apa ke? Esok ki nangkap-nangkap sinyal e lho. Apa kae jenenge? Apa to? Nangkap-nangkap sinyal ki. Apa ki? Ah ya pokoke kae lah. Sing nangkap sinyal ke lho. Kowe nyong jenenge ra genah ya pokoke jare wong sing masang ki nganu Mas. Ki sing besok nangkapi sinyal ngono kae. Wis nene cekel ngono. Ditangkap ngono kok kiper kae. Ha ya mbuh ra mudeng. Jek kok ngapa to? Kudak to. Masane medun yo ana sungai loro iki lho. Sik tak eling-eling. Mungkin wingi melu nganu masang wong ngene wong ora genahi jenenge apa to? Apa yo? Betul. Engko jan-jan ke nganu jeblok yo nang kono. Bahayane apa bom yang ya? Mbuh. Ngrek ana lampune apa ora? Ono Muni ora? Biak. Muni ora? Ora muni. Ah, dan ket mau ndoloni iki ora dadi ki cung ah. Ora dong gopit kok. Ki tak genahi, radong. Sik yen tak takon Ya wae. wis takon. Nyong Ki. masalah pitis mudeng kabeh. Mudeng? Jenenge apa? Iki artine apa nyong mudeng. Sik tak takon aja tak jajak. Iya. Jare sik. Ban ki apa? Ban ki wis kok tembung Jarwadasa niki artine ning gawe saka karet. Nah iya bener kok karek. Nah, karet kuwi artine mekare nek digeret. Kuwi jenenge karet. Wah, mekare digeret. Iya ya kok pinter lagi. Aku iki mbuh kancanane ket biyen iki. Gang pit iki kok. Sik. Takon meneh. Apa nek? Sik. Hah, ki apa ki? Ki apa jenenge ki? Jenenge Ruji. Ruji, kok iso jenenge Ruji? Ruji ki to diwiru siji-siji nek dadekke siji apa ya iso mubeng bane. Ora iso. Iya, rek kok pinter banget ta iki jenenge. Iki karang mbuh ki biyen ki. Sik, nang ngono meneh. Sik.
ban kok padha ki. Wah nggih. Nah, sing bunder ki jenenge roda. Roda kuwi artine sing loro kudu padha. Kok padha kudu Bane padha. sing siji segitiga siji kotak ora iso mlaku. Dadi loro ki iso padha, dadi bane mubeng padha. Iki Iya, ya. roda. Nek kotak berarti ngene iki mlaku. Ini nek Lah pinter banget ya jenenge. iki biyen ki mbero. Se. Apa meneh? Tak takon siji meneh ya. Yo. Tetep ra iso jauh ya. Apa ki? Ha, fungsine iki apa jenenge apa ki? Takon jal. Ki Oh. iki jenenge setir. Ah, fungsine. Saka ki artine setir ki to. Heeh. Nek gak siset mesti muntir. Alah, Dadi kudu siset. Dadi nek obah sithik kuwi mesti muntir, lebak. iya. Monggo diarani apa? Setir. Nek siset mesti Muntir. Nah, ayo kuwi. Pinter banget ndalah. Ki mbero ki biyen ki. Yes. Wis nang nek pi kalah nyong. Yo. Ae kuwe nang pos kuwe ya. Ki apa to nyong kok penasaran to ya? Jo, tadi yo. Nyong bonceng. Yo, bojone. Medon ae ya. Kok rombong. Budi. Gitu ya. Ke. Oke sih. Ke. Ayo kuwe. Lah kuwi ki nganu ki jenenge ki apa ya? Nyong sik tak eling ngene. Iki wifi. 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 Oh. Iki wifi kok ini nyetrum ora iki ngono. Wifi ora nyetrum kok. Iki dimek Pak. Wah, ini Ora nyetrum kuwi. Jajal dimek ora nyetrum. Dimek. Ora nyetrum to. Ya iya, Bu. Ingat dimek. Wah. Ora nyetrum iki. Iki lho ana sungune loro ini to. Ini koyo kebut to. Ju to. Iki wifi ngono. Karo wong Londo jenenge wifi. Lagi bali ono lagi. Nopo to kok bali unyak ning kene kok. Cukup masker. Di masker iki. Ya tak bali sik ya. Masker iki. Ki wong barang asing kuwi. Barang asing lagi. Di. Iya ya. Surat kon go masker ya. Tangan ini kan. Nanti kono lagi ya. Liwat ae kono wah. Maskernya. Repot. Barang asing kok. Barang virus malah. Nah ini bener nang iki. Aman yo. Aman dari virus korombong. Jenenge wifi, iki gunane ge nangkap sinyal. Nah, tangane kok nangkap Iya ngawur. iki ibarat tangan ku nek ana sinyal lewat, tangan iso nyekong ngono. Ngeri ya. Oh, Jak nek nyong mendong. Ku nek ra ki ngerti Facebook ora? Yo ngerti Ayo, kok. iso ge sarine apa ki? Nah, kowe. Ki. Nah, iki ana tulisan wifi to, Oh. pandel. Oh. Nah, terus tulisane wifi iki to. Oh. Sambungkan. Nah, kuwi mbok arek ku YouTube-an, arek tekan sesuk, arek tekan sok bojo ngono ora apa-apa. Oh iya Jadi ya. Kowe ra tuku koyo ibarat ke jaman saiki paket data ngono wis kakang lantuk. Berarti ora entek pakai datane ngono ora kowe? Ora los dol. Wah. Tetep bebas lah. Oke, siap. Oke, siap. Tak gali. Ya. Wis. Wifi. YouTube. Seneng. Ora entek paket jatane, entek tuh kan harus anu kakek edan Mas. Lumayan ya. Ya. Masing anu mempesona ya dari ya. Lumayan. Nggih.
Astagfirullahaladzim. Kepingin lagi rung bali po. Jian. Orang bola orang bali.